Tan kawusa ingkang manjung uting sanggan sangarum kena gantaka capuk Senopati negari Ngastina nata ing ngawengga Sang Prabu Karna Basusena wonten ing alun-alun negari Ngastina ngawis sangjaring para sata Kurawa pating bleber pating cata banyu mleber daratan Sikrapala kang tumingal prang campo sanyong tali lerta det wileting kata tanyuanggung mangun sang niti benjang sang aji micil adinya ngetali wuwus Adi-adiku para sata Kurawa wonten dawuh kile maca jawu kaka Prabu kula wonten kula wonten dawuh kaka Prabu
ingkang rayipun citraksi kula jumadhong dawuh. Ingkang rayipun Citrayuda jumadhong dawuh. Ingkang rayipun Kartibya jumadhong dawuh. Ingkang rayipun Kartomarma jumadhong dawuh. Ingkang abdipun Satama jumadhong dawuh Koko Prabu. Dursasana wonten dawuh ladalati was kula joget-joget mempeng. Jebul tinemunipun ingkang aweh sangjaring para Sata Kurawa. Ladalah Koko Prabu Karna Basusena ing Ngawangga. Ya, aja kaget wektu dina iki tak aweh. Para Sata Kura tak numpukke ana ing alun-alun negara Ngastina. Jalaran negara Ngastina ana daredah, ya ana pasulayan disababake saka patrape Antasena ingkang adreng kepengin njaluk bali negara Ngastina marang panguwasane para Pandhawa. Keparengipun kados pundi? Tata-tata samapta ing Gatisaweg diri wektu dina iki uga kudu budal ngundurake Antasena. Nuwun sewu Koko Prabu. Wah. Antasena nika niku nadyan sak anak kula ning nuwun sewu nika bocah sekti kagila-gila. Nika satria sing tunggal kewarisan. Nadyan to aja kok para Sata Kurawa Antasena niku bapakne dhewe diwaneni. Werkudara niku diwaneni kali Antasena. Aja kok Kurawa. Lah apa ora mung dilibas entek kali Antasena. Bakune kowe saguh ngundurke kelawan Antasena perkara kelakon kasilan orane kuwi. Mengko aku sing bakal tanggung jawab yen to ngasih Antasena berguguk utawaton ora gelem minggat, ora gelem lunga saka negara Ngastina sartane ora gelem murungake nggone adreng njaluk negara Ngastina. Mekaten Koko Prabu. Ya, Dursasana ya. Mula kang saka kuwi digege mangsane digelak wansine. Diage golek ana ngendi durunge Antasena malah kepara yen to wis ketemu Antasena bandanen tangane krincingan sikile lebokno paku njaran negara Ngastina. Dursasana. Wah, ladalah Koko Prabu iki. Menawi cetha dawuh patukados mekaten tartentu ingkang rayipun Dursasana mboten langkung kula ngestaken dawuhipun Koko Prabu Karna. Satama wonten paring dawuh sinuwun. Nembang tengaring para wadyabala budalna para Sata Kurawa segelar sepapan nono inggih ngestaken dawuh kepareng kula maring madal pasilan ngati-ati aja kaya bocah cilik. Satama iya angkat sang prawara kuswa aku memang gekatari suarane pataku murah marpan siting turangga bendebere munyo sauran mangungku pracena mangkat ing prang gambira sing prang sore
yo. Tata Kadewe saya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima Latala Raden Antasena
Sinuwun renggani sura iya sinuwun. Kepiye kabel kawusanane nggonmu kowe tak dawuhi. Supayane sowan ning Praja negara Ngastina ingkang wigati ya kuwi njaluk bali negara Ngastina nang panguwasane para Pandhawa. Wis taturke ngersane Pak Duryudana sinuwun. Nanging malah sajake ning kono Pak Duryudana urung ngasi menehi wangsulan, malah Senopati Ngastina sing sajak ora nrimake kelan apa sing dadi ature Antasena. Senopati Ngastina kuwi sapa? Senopati Ngastina ya kuwi Pakdhe Karna Basusena ing Ngawangga. Neng kono malah dadi pasulayan, dadi geger antarane Antasena karo Nata Ngawangga. Ya kuwi Prabu Karna Basusena. Mula kang saka kuwi sinuwun. Ndak rasa kanane wis kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Jer nyatane nggone awake dhewe bakal ngupadi ana ngendi durunge ya kuwi Paman Janaka, Bapak Werkudara, Bibi Wara Sembadra lan Bibi Wara Sri Kandyapa dene Siwandrawati sing ngoncat murca saka kaprajan. Ndak kira bakal dikukuhi lan sing mepalangi ora liya ya kuwi Siwa Ngawangga. Latala Antasena. Piye sinuwun? Ndak kira kowe aja ngasi wedi kangelan. Dasare mergo kowe iki satriya sing peng-pengan. Eneng kene iki uga lungguh panjenengane ingsun yen to ngasi mengko kowe kalah ngundurke para sata Kurawa. Latala aja takon dosa Antasena. Mengko panjenengane ingsun sing bakal nalabasing para sata Kurawa lan aku sing bakal miwiti perang gedhe Bratayuda yen ta pancen Kurawa cukeng sartane adreng kuwi negara Ngastina. Ngastina kudu bali dina iki uga nang panguwasane para Pandhawa. Yen ta kepengin perangane Pandhawa sing ngoncat saka negara Ngamarta bali menang praja negara Ngamarta Antasena. Jumangkah anggra sesumpar mawa lindhu bumi gonceng kumaludha kuntur gatuk. Yen ngono Kurawa kae kudu didadaki. Nek ya ngono to sinuwun. Ya pancen bener ngono. Raden Gatotkaca wonten paring adhawuh sinuwun. Raden Antaraja wonten timbalan sinuwun. Raden Setyaki wonten timbalan Sinuwun Renggani Sura. Waktu dina iki kudu dikepiyake, kudu dikencengi nggone bakal ngadepi kelawan Marasata Kurawa merga iki bakal ana perang gedhe. Digege mangsane digelak wancine Kurawa adreng ngukuhi negara Ngastina ora gelem balekke nyang para Pandhawa. Apa kelakon negara Ngastina gulung.
dumamur mangapura-murahan tengarane ngajurit Gong Maguru Kongso Gong Maguru Kongso tetekadya butula Or panjriting turangga hesti ora kata hengan dojo lelayu sebet waidan menungso ora tatanan ngaglah bergagah kaya mentang-mentang kaya gendhe Setyaki Kakang Kartomarma bapamu yo nyatane kowe sawadyabala karo lancur-lancur Pandhawa sing adreng kepengin jaluk baline negara Ngastina yektine Setyaki sing dadi pepalangi marga Ratu Gusti Kuyukaka Prabu Kresna ngoncati negara Ndarawati lan syarat-saranane supayane pirangane Pandhawa klebu Kaka Prabu Kresna bali nyang praja kuwi negara Ngastina kudu bali maring panguwasane para Pandhawa parat druwili kaya grojokan reweta kaya Bedhasa nembo pategalan ucap Musti Aki Parat yen to karepku kuwi negara Ngastina arep balike marang panguwasane para Pandhawa Kartomarma sing ora nimake yen to kowe ora arep nrimake sartane kowe ngukuhi negara Ngastina kowe kudu ngalangkahi kandhane Setyaki babo babar wowo lena pangendamu tebiak dadamu tak kramasi epepek raimu singa lena prapteng lalih tak tabrak ndung gandengan mati dening aku Ha! Musuh banget tandangmu Setyaki. Suwe ra pethok terus kaya ngono. Hat. Dar. Ngrasake lara to. Kel. Wah, juang nek.
Ha, candak sirahut. Hat. Ho. Ha. Weh. Kel. Ha. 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 Bet kae kena tangane lunyu. Hot! Hot! Ha! Duh, piye? Ha! Wah, leleng. Ha. Ha. Kel. Menteleng. Kaya salmon. Wantem cengele ya gak apa-apa lho piye. Wah. Aduh. Hot. Ah. Ha. Wes edan. Wah. Mah kobruk. Hayo, arep ngapake aku, Potong iki. Aduh. Hot. Mumes ndatku. Hot. Hot. Tuh. Hot. Wah, nyundul barange, wah. Ranggo inhaler apa ya aku ya? Aduh. Ayo, rene oi. Hot. Ho. Hot. Ha.
bang sak sen telu ha ha hot oh ha seperti aku kaya ngene iki ora wedi to ya. Hot hot wah ngene iki kok sembrono ki ora ning dinikmati kok kel he he ha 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 di katen batmu ndi oh oh pedon oh hot ah
Se. Waedan Antasena. Pakde Kartipea. Pokoke nek ora peok aku gah. Wah, gawar ngawur. Awakmu kuru banget masalah iki. Awak po cuthik. Antasena piye? Kurawa sing gentur tapane ya ming aku. Mula mokal yen awakku kuru. Alah. Wis ora sah kok kanuyap. Bagone arek gelut karo aku nantang karo aku gelut dhe. Yo. Aku Kurawa arang-arang metu ya mung lagi iki metu. Sing jeneng Kartipea iki ya aku iki Antasena, aku wis ero. Senengane anggap ae ya. Nek arek ngantem karo anakmu Antasena, giyake ngantem matna sastra jendramu mateka Aji Jaya Kawijayan. Yo. Kowe ora ngerti kondang iki Kartipea iki wong sekti nadyan Kurawa arang metu. Aku wong sekti Mahambara. Sekti tanpa geguru, kendel tanpa piyandel, nora tedas tapak palu sisane gurindo yen to kowe ora gelem minggat apa kelakon mak. Wah! Ngawur tenan kowe. Oh. Wah, kok ngene iki mundur wae. Sampean mesti Pak D. Iya. Ya aku iki. Iki Citrayuda. Lah iya, Citrayuda. Antasena. Kowe ora gelem ngapa wajan Kurawae cacahe 100 sing waras ming sitok. Antasena. Piye Pakde Citrayuda? Kowe ora gelem leren nggon arep ngrebut negara Ngastina. Pak Demu Citrayuda sing ora nrimake. Sampeyan ngejak apa tak ladeni, Pakde? Bakune aja gawe wong semene mangkel karo sampean. Ora Antasena. Ayo, aku karepku arep perang karo kowe. Ngasih aku kalah karo kowe, wirang bebarang aku. Jatahe MC kok ya. Aduh. Ha!
ajar kowe. Nanti larang goleki. Sipo. Atine deg-degan banget po ya. Sabar deh, sabar. Antajena. Antajena aku aja mbok gujeg. Ora sampean ora tak gujegi deg-degan kok masalah. Maju karo aku. Oh. Wong tuwa kok jirih karo bos. Wes. Sabar. Antajena. Aku iki wong tua lho Antajena. Lah dari ora nek sampean wong tua. Lah iya. Kowe ra mecake karo aku Antajena. Piye? Jantungku iki lho. Iki wis rada lerem Antajena. Iki wis rada lerem Antajena. Lah ya sampean ki perang kok ya arep deg-degan ki apa ya iso apik le perang. Nyatane aku methoke karo kowe nek nganti aku kalah karo kowe aku isin Antajena. Tai. Kurawa kok ya kaya ngene to ya. Wis sampean saiki ditata atine, disemelehke pikire nek perang ya perang. Iya Antajena. Nek pancen arep perang ya perang, nek ora sida perang ya wis. Lah ya Antajena sabar. Sing sabar, heeh. Tarik napas. Dempet sejam. Modalane. Gua. Nah, tarik napas. Tahan 30 dina. Modalane. Buang. Terus ngono terus. Wis rada lelem Antajena. Wis sampean saiki lungguh sing penak. Heeh. Methuke aku arep ngopo? Aku Antajena. Piye? Iki lekas deg-degan meneh iki. Iki wis lekas deg-degan meneh Antajena. Sabar. Ambekan. Sabar to, ngomong ya ngomong. Sampeyan methuke karo aku jelalatan arep ngopo? Antajena. Aku arep nglabrak karo kowe Antajena. Sabar. Angger takon ngomong kok mesti deg-degan ki ngopo to? Wis to. Sampeyan arep nglabrak karo aku. Heeh, Antajena. Wis. Sampeyan arep nglabrak karo aku. Heeh. Arep perang karo Antajena. Bener Antajena, aku arep perang karo kowe Antajena. Sabar. Iki malah jantungan dhewe. Perang ki sing sareh, ora kok ora deg-degan ngono kuwi, setruk ning nggon malah sampean. Wis saiki ngene wae Pakde. Piye Antajena? Wis ditata atine aku arep muring karo sampean, aku mesake sampean ki wong tuwa. Heeh. Monggo sampean ki duda, cangkemmu Antajena. Nek nak tenan duda ning ya diomong-omongke ning kene Antajena. Wajan. Iki nek ngono calane iki milang-milangke wong tuwa Antajena. Heeh. Ditata atine. Saiki tak takon, piye Antajena? Sampeyan isih seneng wayangan ora? Aja melu-melu celat Antajena. Aku setrum aku nek omongan wong bindeng ya melu bindeng kok, Dik. Sampeyan isih seneng wayangan ora? Ije Antajena. Lah nek sampeyan isih seneng wayangan, sampeyan maju perang mungsuh Antajena ki kok nek ngasih sing nanggap ngerti utawa penonton ngerti nek Durmagati kok menang karo Antasena, engko sing ndelok mesti do kecewa. Terus kalepmu kok nek nganti ngerti Durmagati kok menang mungsuh Antasena, sing ndelok gelo, sing nanggap lara ati, taun ngarep sampean ora ditanggap meneh, sampean ning jero kotak basa. Apa sampean gelem ngono kuwi? Hah? Ora wangun to? Hah?
Mula nek manut ature Antasena mbangane sampeyan menang mungsuh aku ning kewirangan, luwung sampeyan bali ning wangun. Wangun Antasena, wangun. Wangune sampeyan ora tatu mungsuh Antasena. Lah iya ya. Ha iya. Apa tak bali wae aku Antasena? Lah ya bali ya. Ngono malah apik ya Antasena. Heeh. Wis nek ngono aku tak oleh cah pulang karo kowe. Tak bali nek perlu patih sing tak kipu tak nggone gulung cilayan aja. Mundur man. Mungsuhmu sapa? Setyaki Manedan. Setyaki saya gegirisi tandange. Kamangka bocahe niku kula sawang mripate abang. Elah. Setyaki iki nek agi ngono iki perang pengpengan. Ngoten man. Iya. Antasena ora kepethuk kowe mboten man. Mbok bilih rombongan sanese sing kepanggih Antasena. Bejo-bejane kula ora ketemu Antasena. Lah nek kula ketemu Antasena apa ora ajur awak kula man. Heeh wis kana mundur to. Nggih man. Satama nggih man. Mundur mungsuhmu duh sinten mau. Mungsuh kula Gatotkaca man. Mungsuhmu Gatotkaca. Nggih. Menang apa kalah? Kawon. Gatotkaca niku dereng kober nyamber kula. Kula pun minggat riyen akhire kula kecandhak, Man. Lah ya wis. Terima-termakno karang kahananmu ki mung dadi wayang nggo antem-anteman kaya ngono kuwi. Ha nggih, Man. Loh. Kartipe ya nggih man mundur karo tatut ngopo nuwun sewu man kula kawon man rupamu iki lho jan aku nyawang rupamu kok pengen tak antil-antil wis awake kuru ndasmu gedhe menungsa apa wae iki sampean ki mbok yo ora ngece kaya ngoten lho man kula ngeten-ngeten pun berjuang kula niki pun maju niat kula apik niat kula niku nentremke negara Ngastina wondene kula kok isih dipaido niku lara teng ati man ya ora apa-apa wong iki Kurawa ora tau metu ya mung ngake pisan iki kowe ditokke nggih man wis kana mundur kula metu pisan pun lega man teng ati penak saya nek kula metu pindho sesuk mangtoke meneh tergantung stamina njaluk pindho nek awake wis apik ya apa. Endi iki liyane iki? Nembe dijipuk, Man. Iyalah. Den bagus Dulma Gati. Dulma Gati, Man. Iyalah. Mundur kok sumringahi ngapa, Dur? Kulawa kepanggih kali Antasena. Heeh. Antasena matur kali kula. Heeh. Pak Dulma Gati, sampean pengen wangun apa pengen kewilangan? Lho, tegese. Nek sampean pengen wangun, luwung sampean mundul ora cah cida pelang karo Antasena. Mbangane sampean kewilangan, sampean maju. Mung Antasena ning Antasena kalah, Dulma Gati kok menang karo Antasena, sing nonton kecewa. Mula luwung sampean bali oleh cida pulang kalau Antasena ning wangun. Nang ngoten niku nggih sae to, Man. Apik. Heeh. Wis kana mundura. Lah nggih, Man. Kula sanese do kula kandhanane mboten sak maju belang.
luwung mundul ning wangun tinimbangane maju menang ning kewilangan. Wis tak iyani wae. Ngaten nggih Man. Pun tak mundul mawon. Citrak jaluk nyandi. Arep perang. Ora cah. Kowe mbangane perang menang ning kewilangan, luwung kowe mundul ning wangun. Lah, Kurawa ana sing mangga puli. Anak Prabu Karna kula semanggaaken. Wingis katon lir landheping Trisula netra Marakata katon lir kabarana panos maning jajalanan sekertaning baune iblis lanet saya sak geleme dhewe gleleng pancakmu gembelo sirahmu Antasena. Ora pangling kae tak sawang sira kene sing jenenge Prabu Rengganisura. Prabu Rengganisura. Aja ngasi kowe ketemu sak pejagong adu arep kelawan Nata Ngawangga tampanana pusakaku Kyai Kuntawijaya Danu. Kowe iso kuat nadhahi pusakaku tak sembah dlamaamu 20 taun marang. Ana ngersaning pun Kakang Yayi Penatas. Tobat. Gawe kaget sotaning manahe adimu.
Kakang Prabu nimbali kelawan adimu Penatas. Ana ing Kedaton negara ing Argapeni ana wigati apa Kakang? Ya, Penatas. Ana dawuh apa? Ingkang sepisan padha kanthi Rarja sak pratamu. Mong arep mbageke kok dadak kan pertingsing lho. Ket mau ki mbok ya kek gangge ngendika. Padha kanthi Rarja sak pratane Dewi Penatas ngono wae kok dadak njuluki barang wis to kaki tampanen. Iya Kakang slamet aku ora ana langan suwiji apa. Ya mung aku ngaturke sembahku tampanono ya Kakang Prabu. Ya. Tak tampa ora lewat pangestunipun Kakang Tampanono Penatas. Tak gegem dadake jimat batu-batu Kakang Prabu. Beda kelan adat sing wis kelakon. Wondene wektu dina iki Kakang Prabu Minangkuda ngawe kelan adimu Penatas kamangka. Iki pasewakan beda karo adat sing wis kelakon. Adat saben Kakang Prabu Minangkuda kuwi nganake pasewakan agung. Teka wektu dina iki mung awake dhewe sak pejagong ing Kedaton negara. Ing Argapeni ana wigati apa Kakang Penatas? Ana dawuh apa Kakang Prabu? Aja kaduati kajeron penampa. Yektine pancen adat saben panjenengan ingsun kuwi nganake pasewakan agung mesti wae nglumpukke sartane nimbali kelawan saking para kawula. Iya. Nanging wektu dina iki sak gendhakan iki beda. Merga perkara iki ndanggep perkara wigati. Sartane iki perkara pribadine panjenengan ingsun ya Nalendra ing Argapeni ya Prabu Minangkuda Penatas. Elok timen kahanane teko aku ki dadi Nalendra wis mataun-taun. Kamangka aku sepisan wae durung tau tate nampa wujuding kanugrahan saka para Jawata. Mbah kuwi wujud wahyu apa wae. Sepisan wae pun Kakang iki durung tau nampa. Luwih pun Kakang iki wis watara suwe dadi Nalendra ana ing negara ing Argapeni iki. Duk nalika semono pun Kakang ditilar kelawan garwaning sun, wekasan pun Kakang dadi duda. Iya, Kakang Prabu iya. Malah tekan wektu dina iki uga pun Kakang durung entuk gegandhelaning atiku. Ingkang minangka Parameswari njajare kelawan kelungguhaning sun ing negara ing Argapeni. Nanging dudu kok perkara wong wedok, dudu kok perkara wanita ingkang bakal ndak rembug, nanging sasmita saka dewa Penatas. Tulung bengi kepungkur ana ing dina syukur kasih aku ki entuk sasmita saka para Jawata lumantar pasumenan sing wis tak tampa. Wangsit sing dingendikake dening para Jawata kelawan aku ora liya ya kuwi dewa dawuh kelawan Prabu Minangkuda. Minangkuda jeneng kita bakal kunca Ranjayeng Bawana. Kalamun ta jeneng sira ya jeneng kita goleki wujude ya kuwi manuk utawa peksi ingkang aran peksi antat wulan. Mula kang saka kuwi Penatas. Anane aku nglumpukke kelawan Siadi ya Yayi kadangipun Kakang iki wektu dina iki mung ngarep tak kanthi sak pejagong sartane dina sak mengko bakal tak kanthi golek ana ngendi dununge manuk ingkang aran peksi antat wulan kuwi Dewi Penatas. Kagyatri sang kapirangu rinangkul kinempet kampet ngong dosang retaning bawana tobat Kakang Prabu lah kok semune bareng tak wigatekke sartane tak gatekake ngendikane Kakang Prabu Minangkuda. Lah kok jebul tinemune semu nyemoni kelawan adimu. Lho kok sik kok aku mbok arani aku nyemoni kelawan kowe iki tegese piye? Mengko dhisik to Kakang. Kakang Prabu mau ora maring dawuh ngendika yen to bisa kunca Ranjayeng Bawana. Kalamun to kelakon goleki wujude peksi antat wulan Kakang. Mangerti ya?
Aku ki uga entuk sasmita saka para Jawata surasane tanpa beda kelawan ingkang amisik kelawan Kakang Prabu. Lho, kowe uga entuk sasmita saka para Jawata? Iya. Sasmitane ya kuwi. Aku bakal entuk kanugrahan kang aran Wahyu Babuning Ratu ya Wahyu Baboning Ratu. Kalamun aku kelakon ndahar utawa mangan ya kuwi wujude sirahe peksi antat wulan Kakang kula ndak kira nyemoni ngendikane Kakang Prabu sing kaya mangkono kuwi mau Kakang Prabu Minangkuda. Jojo muntabler kinentap duka yayasine piyen sinabet mring sagedheng bal murab tatitahana. Oh, batu-batu. Kaya dadak nyampar gelas barang. Apa sampean arep nesu ngono? Ora, penatas aku ora arep nesu. Ya mung semune wae aku nyampar gelas iki. Mergo aku gumun lah kok teko dewa bar misik nglawan aku tumuli mampir ning nggonamu. Kel. Atopan boyo ora sesa ngendi kok sing aneh-aneh. Dadak ndagel barang. Penatas ana dawamu apa Kakang Prabu? Yen to mangkono wis cetha dawing dewa. Kamangka ora mung dawing dewa sing ngendikake yen to aku kelakon goleki wujude peksi antat wulan nanging aku bakal kuncara Jayeng Bawana sartane bakal entuk Wahyu Ratu ya Wahyu Nalindra. Kalamun aku ndahar utawa mangan wujude ati saka peksi antat wulan kuwi mau batu malah yen ngono wis saruja sartane wis mathuk. Ngenteni sesuk apa Kakang wektu dina iki awake dhewe kudu budal golek ana ngendi durunge peksi antat wulan Kakang Prabu. Ayo tandherake penatas. Prayogane yen nggone awake dhewe ngupadya ana ngendi durunge peksi antat wulan. Siadi lumaku menyang kulon tumulipun Kakang bakal lumarep ana ngiring wetan. Banjur mengko yen to sok sapa sing ngentokake kelakon kasembatan gayung goleki nemokake wujuding peksi antat wulan uga kudu didumrata. Mangkono Kakang ya. Yen to mangkon aku mung manut kelawan dawuh sabda pangantikane Kakang Prabu Minangkuda. Ya wis, ayo wektu dina iki budal penatas. Nalika semanten lumarep Sang Prabu Minangkuda Nalindreng harga peni lumampah ingkang rayi nenggih Sang Dewi Penatas lumampah wonten ngiring kilen. Lajeng Sang Prabu Minangkuda nganglang jagat ngambandir gantara tumuju wonten ngiring wetan. Nalika semanten dadi ingkang mapan wonten salah sawijining padusunan ya ing padukuhan nenggih aran padukuhan Dadapan sanes sandhane lumut sanes.
kangge padukaning dadapan wonten salah sawijining bale wisma lenggah wujuding Mbok Randha arenemban Sambega. Nalika semanten Risang Emban Sambega ya Sang Mbok Randha kagungan putra kalih jaler ingkang wis dungkap dewasa nenggih Sang Bambang Pujadewa miwah Bambang Pujangkara. Nalika semanten arsa andangu dumateng pisanipun kang putra Sang Emban Sambega kang dene kababaring lisan. Gambar arum sang kusuma yatal mawar madu branta Mbak Yu ngatilah ngapa ngeling-eling ngadepan kok malah lengu kaya ngono ki ngapa ta? Sambega. Ono apa? Mambu jujan apa kowe? Iya iki ambune. Sapa sing mangan? Aku, Bule. Najan iki bocahmu yang tata. Piye mak iki kok diawe Tante Sambega? Tante. Tuwekan kok ngono tak celuk tante. Ngene. Ngapa aku tak celok jene iki ngapa? Mbak Yu ngatilah. Ngapa? Aku ki bingung. Anakku lanang loro kae sing seneng Pujadewa karo Pujangkara. Wis seminggu lunga saka omah ora bali mongko lungane ora pamit. Kira-kira ki do lunga menyang endi? Mbak Yu, aku kuwatir. Aku wedi yen to ngasi mengko ana kanan ingkang ora prayoga ingkang nemahi karo anakku Pujadewa apa dene Pujangkara. Mbak Yu ngatilah. Ngatilah kang malegak leguk. Kagiat sotaning penggalih. Syukur sisan. Kowe iki wis 3 taun randha. Biyen mula ora wis tak omongi ta. Golek bojo ki sing tresna welase ngati. Saikine kowe digawe lara ora wurung kowe mung dadi randha. Blakedung tak matamu kowe. Wong jenengane wak mengarep nyanggutan Sambega. Ana apa, Mbak Yu? Wis tak omongi ta. Bapakne iki nek tukang keluyuran dhisike bapakmu, bojomu ki gaweane mung tukang dem-deman, bentinane mung dolanane mung slot. Ora wurung wong lair kowe nglairke anak loro lanang kabeh gaweane minggat kang omah. Iya.
wingi bar minggat 3 sasi bali 2 dina saiki minggat nek seminggu yo aku ndek anak kang ana tak cites ben mudiar sisan ya aja kaya ngono to ya Mbak ya wis tak dintani wae nek jan bocah iki eling omah ya bali nek ora bali wis ta dipestekke 3 dina nek ora bali wis gek diyasinke wae dianggep anakmu loro kae wis modar sambega sapa kae aku lamun kawekasan ya kowe sanggene maya Wisnu Pratenta lagi anak tapir mulih boyo ora ngono utama ana ora aku mangkel di anak ora diupakara gawane mung minggat wae kowe wis kangen kowe luthuk kaya ngono kowe ora. Cengkule anu benjut kaya ngono kowe ora. Sambega ki anakmu ki lho, sawangen ki lho. Iya, Mbak, yo mbok yo ora kaya ngono. Aku ki sing mbokne anakku loro kowe ora muring, kowe kok muring-muring. Ya muring-muring kan apa ora. Kowe ki ndek bapak, ndek bojo. Mung gelem le akon kowe mlumah meteng tinggal. Witekno nek wis lakone kaya ngono aku dhisik janjane ya ora karep. Ayo ora karep apa. Barang ngerti rasane enak terus karep. Puja Dewa, Pujangkara kowe do saka ngendi? Nuwun pangapunten Kanjeng Ibu. Kula sampun damel kuciwa manahipun Kanjeng Ibu sambega ora dadi ngopo. Inggih. Lungamu seminggu saka omah ki menyang endi? Paling ming ngapa mendem apa. Aja ngono to, Mas. Meneng cangkemmu. Mangkel aku. Ndek prunan kaya ngono jute nak cites-cites wingi-wingi. Mbok ngatilah mbok sampun kados ngaten to, Mbok. Ayang. Kabeh iki mergo patramu, nang patramu ora kok ngono aku ora nguring-nguring dapurmu. Mbak Yu, mbok yo wis apa? Anak celeng to peni. Pujangkara gember ngapa? Mboten, Mbok Dik, cah nangisan. Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Kula menika namung badhe matur sejatosipun. Mercanipun lunganipun ingkang putra pun puja dewa saking ndukuh dadapan menika kok senes kula ropian-ropian senes kok kula seneng-seneng menika babar pisan mboten. Nanging kula menika sowan wonten ngersanipun pandhita. Inggih menika sesembahan kula inggih guru kula ingkang sampun kula anggep tiyang sepuh kula piyambak inggih menika pun Sang Begawan Padmanamurti. Wonten mriku ingkang putra tansah ngulir budi ngasah kadiwasan mewah ngasah kalantipan panggraita pramila Kanjeng Ibu kula nyuwun pangapunten dinten sak menika kula wangsul wonten mriki menika ancas kula namung badhe tetinju dhumateng paduka Kanjeng Ibu Sambega jalaran kula sampun kasil anggen kula
Inggih menika meguru pandhita anyar ingkang aranipun Begawan Padmana Murti Kanjeng Ibu. Jaja muntampilke nyetap cukaya yasine piyen sinabet mring saged cengkel. Murup dadi tahana. Sik lah anu sapa Sambega kowe meneng sik. Bocah iki nek ora tak kudang ora enek enteke. Bocah dewa wonten dawuh Mbok De. Cah-cah apa kowe? Kowe dolan to kowe? Dolan to kowe? Seminggu kowe dolan to kowe? Dolan karo kanca-kancamu. Dolanan slot kowe? Mboten, Mbok De. Kula menika benten kalan rencang-rencang. Balah bedane apa? Rupamu ya padha. Nanging sampun kula aturaken ngersanipun Ibu Sambega. Bilih lunganipun Kang Putra menika mboten kok ateges seneng-seneng kalan kanca-kanca. Nanging meguru ngersanipun Sang Begawan Padmana Murti. Alah meguru-meguru taek wae. Jalak takon kowe seminggu meguru entuk-entukanmu apa, Kowe iso gandhake dit ora? Kowe iso gawe supayane mbok demu sugih ora? Meguru ora ana gunane. Meguru kuwi nek kowe meguru piye carane sugih? Meguru mung meguru tanpa ana artine, tanpa ana gunane. Jajal entuk-entukan mawon apa? Nuwun sewu, Mbok De. Kula meguru menika ugi pikantuk kasil. Kasile apa? Kesel. Kesel. Kowe diospek karo gurumu. Entuk-entukane apa tak takon? Nuwun sewu, Mbok De. Kula aturi sumingkir riyin. Kasilipun menika badhe kula aturaken dhumateng Ibu Sambega. Inggih menika kula pikantuk wujudipun peksi sak mangke kedadipun gula wentah dening Kanjeng Ibu. Kene iki mung entuk-entukanmu meguru ki mung kaya ngene iki. Inggih, manuk apa yang ngene? Manuk putih tok. Manuk telek tok iki paling iki. Nuwun sewu. Menika kelangenanipun Sang Begawan Padmana Murti. Peksi menika aranipun Antat Wulan utawi peksi Antat Wulan. Sapik manuke Pakdemu. Manuke Pakdemu karep ming podhang ning jam 1 wengi tekan subuh. Ki acore ra kira-kira. Mane manuk kaya iki kok iso ngoceh ora ki kok, Inggih saged menawi sampun dipun sukani BR ngendikanipun Sang Begawan Padmana Murti. BR nggih pitik ora gurumu ora dong kewan. Apik manuke Pakdemu mbok mau nek kowe lunga meguru kowe mung arep njaluk manuke mbok omong Pakdemu manuke pirang-pirang. Enek sing ireng, enek sing kuning, enek sing coklat, enek sing putih. Inggih, nek sing ireng wis gawane Pakdemu ket dhisik, wis tuwek manuke. Nek sing kuning ki mergo kleru le mapake. Dadi wernane kuning. Bojo dewa wonten dawuh Kanjeng Ibu. Manuk iki utawa peksi Antat Wulan iki dawuh Sang Begawan kudu dikepiyake. Ngendikanipun Sang Begawan Padmana Murti. Peksi menika sanes kok wujudipun peksi limrah nanging peksi menika mbeta. Inggih menika wujuding kanugrahan saking para Jawata. Iya. Aran Wahyu Ratu utawi Wahyu Nalindra miwah Wahyu baboning ratu. Dawuhing Sang Begawan Padmana Murti. Wujuding peksi menika kedadipun masak tumuli jeroan utawi atinipun peksi Antat Wulan kula ingkang nedya. Anedha wujuding ati utawi jeroan. Lajenging sak mangke sirahipun peksi ingkang nedha. Rayi kula inggih pun pujangkara Kanjeng Ibu. Yen to mangkono, wektu dina iki ndak cawisake sartane ndak sugatake kelawan sira nggih manggurumbi. Sebab dereng paripura anggen kula sewita ngersanipun Sang Begawan Padmana Murti ngendikanipun
peksi menika kedah kula titipaken wonten ngersanipun Kanjeng Ibu Sambego. Lajeng ing sakmangke anggenipun badhe masak tumuli kula ingkang anedha nengga wekdal ingkang trep Kanjeng Ibu. Mangkono inggih. Mbok di ngatilah. Ngapa? Kula titip peksi menika. Heeh, kok tak kurungane. Nek mau darutu salah kula, mboten. Jernyatanipun menawi seda peksi menika menawi mati taksih saged dipun dhahar. Alah, haram. Lho, liripun mangan batang ki ra entuk. Nek lara, nek ki upama lara iki wis ketok glong mripate wis putih kaya ngono. Teleke putih ora? Mripate wis putih kaya ngono cetha kuwi manuk ra sehat. Wis kok nek lara wis sakaratil maut kok tak bolehe tak kene mangan kowe. Ngono wae ora sak kokean penting sih. Inggih, Mbok Dik. Ingkang bakan kula titip peksi antat wulan. Sapangke kula badhe wangsul wonten mertapan nipun Sang Begawan Padmana Murti. Kanjeng Ibu titip. Manuk kok ngene iki manuk karo manuk emprit gedhe manuk emprit. Mbak yo aja banget kok. Cah banget aku ki emosi mangkel karo anakmu kae lho. Anak apa? Lah munggah dhisik ki piye dadi-dadinane kaya ngono. Mak mbok wis to, Mak. Wis apa tak katut ke dosane sisan kowe. Mbok yo ora kaya ngono. Tomblok menengo tomblok. Ora idep ro kowe. Mbak yo pasrah manuk iki kurung ana. Aja ngasi ucul mundhak anakku puja dewa karo pujang karo gelo. Tak kurungane. Gak sampe gak. Pripun le? Ki kaya arep ana daya. Heeh. Ning kok suwe men ya, Lik. Embu aku dhewe ora weruh. Mbok menawa ketriwal dalane tomblo. Heeh. Sesumbar mawalindo bumi gonceng kumalodo kuntar gatuk kumop sang jalani diye. Waduh lah kok teko dadi kanane ngedapi-dapi ning atase aku mlebu ning wewengkon sing ana tulisane aksara Jawa Pedukuhan Ndadapan. Lah kok aku nyawang ana sewijine iki pendopo ning kok cilik sing sumunar tejane. Lah dalah jebul bareng aku mlebu ning pendopo cilik iki ana sewijining wanita. Kowe sapa? Nuwun sewu. Kisana nitik saking busananipun Maduka menika Nalendra. Iya, kowe sapa kowe? Kula kawula mriki. Niki Nanda sinuwun.
Kula sampun gadah semah ding. Ora aku luwih percaya karo omongane teko mburimu kak. Teko dengkule amblek. Nyeng-nyeng kaya dhisik ki aku ya ayu banget kok. Paduka sinten sinuwun? Tepungake. Kok sik jenengmu mau sapa? Kula ingkang abdipun Sambega. Wih lah, Sambega. Wonten dawuh, tepungake yen to kowe pengen ngerti kelawan aku. Aku Nalindra. Nalindra ya jejulukku Prabu Minangkuda. Wondene aku saka negara ing Hargapeni, ya aku iki Nalindra ing Hargapeni. Sinuwun Minangkuda ing Hargapeni. Ya. Nuwun sewu sinuwun. Teka kekalangan Malaya prapta wonten ing padukuhan dadapan wonten wigatos menapa Sambega wonten maring dawuh aku wis 3 taun dadi duda ning negaraku ya pancen ancas gegayanku prapta ning kene iki ora kok arep ngomongke perkara le aku duda 3 taun kuwi babar pisan ora nanging aku golek wujute peksi sing dadi incerane Prabu Minangkuda nanging aku gandeng aku ketemu karo kowe malah sajak kepasang yuja katuju nginu malah kaya ngepasi sajak dewa ki nuduhake kanan sing saknyatane waduh kowe rondo aku duda kowe rak ngibarate tumbuh entuk tutup to Sambega ngati-ati lho Dik ngati-ati karo geneme wong lanang ki ming manis manuhara ning nek wis kelakon kowe kepilut engko terus nembang kalamun weruh liram kae ngopo kae nika Mbak Yu kula kon minggat wae sampun kesah lajeng keparengipun sinuwun Minangkuda Sambega wonten dawuh saka rasa pangrasaku sartane kaya ana sing nuduhke tansah misik ana ing talingane Prabu Minangkuda nggonku ketemu karo kowe iki ora li aku mung bakal entuk kanugrahan sing tak karepake lan kanugrahan ingkang tak gayo. Nuwun sewu sinuwun. Kula menika namung wanita ndusun. Kula menika namung suwijining randha. Teka paduka sinuwun Prabu Minangkuda ngersakaken kalian kula. Lho, kowe kok ngerti nek kowe tak karepke? Kowe kok ngerti nek aku arep ngelamar karo kowe? Inggih. Sejatosipun kula menika ugi sampun dangu, kula ugi sampun gangsal taun dados randha wonten ing padukuhan dadapan. Sepisan kemawon dereng nate kula dipun singgol gepok kaliyan tiyang kakung. Malah para sing manah kula sareng kula pinanggih kalan paduka. Prasasat kadidene kepapak obor sasra biar padhang. Paos kula saged langsung tresna kalan paduka sinuwun wela ta. Yen to kaya mangkono kowe gelem nampa apa kang dadi penglamare Prabu Minangkuda? Inggih kula saged. Tartentu menapa kemawon kula sagah leladi kelawan paduka. Ya yen to kaya mangkono. Wektu dina iki kuwi sing lemu kuwi sapa kuwi? Kula pun Tomblok sinuwun Tomblok wonten dawuh. Seksenana. Wektu dina iki penere apamu? Niku tante kula. Tante ki apa? Tante niku bulik. Utawa bibi kula, bibi Sambega niku mbok cilik kula. Ya, seksenana wektu dina iki Sambega dadi garwaning Sun ya Tomblok. Inggih, kula semanggaken sinuwun. Ayo ning endi kamarmu? Mriki. Nalika semanten
sigra nanduhaken rasa tresna Sang Prabu Minangkuta kelawan Sang Emban Sambika. Cundhuking raos, cundhuking rasa kaya ilang kamanungsane. Prasasat kaya wujuding singa barong ingkang weruh kidang nganti kaya kumbang anging sepsarining puspita mrengengeng manuhara ponang kumbang. Nalika semanten nambrengeng ponang kumbang upaya sarining kembang ngenya wong salwangsul angupaya riwusnya wis tanggap papandununging kembang sigra denisep kongsi tuntas antuk jatining pamarem Sang Prabu Minangkuta wau kekalih sigra sari anata jaling uswa mewah keketeking jantung ingkang prasasat kaya dene wong salwangsul munggah gunung mudhun jurang ngene terus ngene. Nalika semanten dupi wis saring ponang uswa sasat ponang riwe sigra ngrasuk busana kanalindran ing pangajap parsane dipriksa ngupaya rengganing padukuhan dadapan nenggih Sang Prabu Minangkuta tumaratap penggalih dupi mulat wujuding peksi antat wulan sigra nyandak kuncaning Sang Emban Sambika linarap medal madaning pendapi pungun-pungun Sang Emban Sambika. Sambika wonten dawuh sinuwun aja kaget kowe tak larak metu ning kene inggih keparengipun lah kok jebul ora kanthi kanyono-nyono aku niti priksa kelawan omahmu ya bale wis mau kene ya omahku mergo aku saiki dadi garwamu ya najan to iki mung kumpul kebo mergo urung ana kawula ing kene sing padha nyekseni inggih keparengipun kados pundi sinuwun Sambika wonten dawuh lah kok kae ana ing pojok omah kae ana kurungan mongko kurungan kuwi isine peksi utawa manuk lah kok jebul tinemune sareng tak mespadake kae wujuding peksi antat wulan ora ngono kae entukmu ngendi Sambika nuwun sewu menika darbekipun utawi menika gadhanipun anak kula pun pujang kara mewah puja dewa. Kowe duwe anak? Inggih. Yen ngono kowe rondo anak loro? Inggih. Ya wis ora dadi ngopo sing penting isih katon seger sartane. Ayo ta? Inggih sinuwun. Iya. Kados pundi wonten menapa? Gandeng senengipun kalan peksi gadhanipun anak kula. Sambika wonten dawuh. Mangerti kok. Tolong bengi kepungkur iki aku entuk sasmita saka para Jawata kalamun aku kelakon nemokake wujuding peksi antat wulan dawuhing dewa aku ki nedha utawa mangan wujuding adik utawa jerane peksi antat wulan mulo kang saka kuwi wektu dina iki ndak jaluk peksi kae masakan antat wulan kae masakan banjur aku tak lunga luwih dhisik saka padukuhan dadapan kene aku arep sesuci diri resik kalawan jiwa ragane Prabu Minangkuta. Inggih menawi ngaten kula namung sendika ndherek dawuhipun paduka. Pun sinuwun Prabu Minangkuta nanging nuwun sewu menawi sakmangke ngantos anak kula mangertos bilih peksi kelangananipun sampun seda kados pundi perkara kuwi tak pasrahke karo kowe kepilih arep ngapusi karo anakmu. Mergane kowe saiki wis saguh nampa katresnaning ingsun, kowe kudu saguh sartane kowe kudu gelem ngeboti kelawan aku. Mekaten sinuwun yo. Wis ngono wae Sambika. Aku arep golek pitung sendang panguripan cacahe kinari aku sesuci diri lahir lan batinku Sambika. Inggih sinuwun.